Ini mau tak lus-lus tok ini wis kok ngene ya. Ini iki pijet tak gen napas kayak ge apa Pak lorone Pak? Yo, rumah watuk. Patuk. Watuk karo kebes sakit. Sekarang saya rasake boyke sing loro ndi? Oke. Sampai silo. Silo. Masih sakit di sini? Oke. Yang di kanan apa kiri? Yang kanan toh. Iki tekuk gini, Pak. Gini. Oke, ya. Buka aja dikit. Oke, iki saya pijat loro boyok, watuk dan teman-temannya. Iki wis langsung gas eksekusi iki.